tari jaranan Jawa sesarengan kalian Turangga Satrio Seto Sumoga. Yo, wong manis tansah hang leledha sak solae kang marati tansah isih muda katon Sulistya. Wong Jepang joget ora mokal ati kunjur kepranan emane wong manis wis apa putra wekasane aku mung udarasa wong manis tansah hang leledha sak solae kamarati tansah isih muda katon Sulistya ora mokal ati kunjur kepranan emane wong manis wis apa putra rada rok titik wekasane aku mung udarasa iya ngalor ngidul potretmu isih tak kempet ngetan ngulon tak simpen ning kompet kulit ben ra teles yen udan tak buntel plastik merga kowe wanita sing paling cantik ndek dhuwit ta wisan sapa wonge batine sing ora jerit kowe malah ninggal lunga tanpa pamit tak takokke wong pinter sing komat kamit wangsulane jarene digondol demit lunga tanpa pamit nyuwun sewu amit-amit mbok ya aja tumeh ayumu selangit loro atiku rasane klugek-klugek kowe tangis ninggal lunga tanpa pamit pengin jajan nganti wis ra kentekan duit
biyen tresno saiki dadi penyakit lunga tanpa pamit nyuwun sewu amit-amit wae manggis beda isi siji kulit lunga tanpa pamit nyuwun sewu amit-amit biyen legi saiki kok dadi pahit hosa sedul Mas Yoga mata beling rene tak tempeling ting Jawa ngumpani ya sisi godhong ates bisa gawe etes cabe puyang awak mriyang bisa ilang temu ireng tombo lara weteng sirah boyang saknalika dadi seneng adat kula waras bisa gawe berkas jamu Jawa pranyata dadi usada sayang rambyang uripe mung cingkrang atine nangsa sing niyasa padha lolo gawe becik tinampa sere beja-beja ne awake janji nrimo antuk nugraha rono rene dadi wong randuwe sayang rambyang uripe mung cingkrang atine nalangsa sing niyasa padha lolo gawe becik tinampa sere beja-beja ne awake janji trimo antuk nugraha yo ayo Faisal ayo meremelek bapakne si tukang graji mulasne si tatan amre ora kleru sing ning dhuwur
tansah mantuk mantuk sing ngisor mripate kiyar-kiyar samar yen klilipan awuning kayu carya rukun jroning mahakarya murid kacukupan marang kula warga niki umpak Mas Kevin bergumamlah Pak Pur siap Mas Tito dilanjut iya aong Mas Jombar meremelek bapakne si tukang graji tatan amre ora kleru sing neng dhuwur tansah mantuk mantuk sing neng ngisor mripate kiyar-kiyar samar yen klilipan awune kayu sayuk rukun gone makarya murid kacukupan marang kula warga Au ho ho ayo siung ayo ayo delah ayo Mak Didoro ayo mas-mas Jepang ayo ayo siung ayo ayo le gancet ayo le Satrio Seto was awas yo ayo rubuh ayo rubuh ayo
Ayo Siung, ayo. Aang Siung, ayo. Wah, ayo. Ayo. Giwar, ayo, ayo. Ah! Wah! Yo. Hai. Hosa. Satrio Seta ayo ngger. Ayo Bapak Nari. Bapak Nari Jomber ayo. Panas mandi. Yo. Yo. Ganes wicarane Jarawa muda-mudane sang Prabu Kresna tansah liwat atiku kayong-yung selagamu saya nambahi wangun Dasarayu lancar kuning ora mokal atiku dadi koming mesaba sedidik aku bos trima kena tak anggot tambah kangen kurina wangi tansah liwat tresnaku tanah bisa lali bapakne saya suwe ora gampang bebrayane kudune cara piye bisane monge lengke ya mbokne aja deke kabeh wis ana karise sing nyata gendotara sak mestine jare lunga Solo tuku beras trasi yen tresno aja ngono monggo aku sing tresnani tak cilik loloba wong mati ora obah yen obah ngedeni bocah yen urip golek duit sluku batoke ela elo sirama menyang Solo lek oleh payung muta mak jentit loloba wong mati ora obah yen obah ngedeni bocah yen urip golek duit dah turangga Satrio Seta deleh ayo yo ayo leh Pak Narti woi ayo ya Dayak sing demong Dayak Kelvin
Mulya le, akeh becekan le. Kevin Mulya becekane nglumpuk le. Rompi yatim Anyar. Yo, yo. Ayo le, Bang Bali yo le. Kesambar kesaru kepleset wit gedang le. Hei, yo, yo, dah, adik, kowe kok ngantuk to dik? Yo. Aku terno Bali paman. Man, aku terno mulih man. Awak rasane kaya badan man. Yo.